Ana wong karo Gusti Allah. Kaum niku diparingi mboten percaya kalih Al-Qur'an, mengu saking Al-Qur'an, ninggalno Qur'an. Mongko kaum punika kadang dikei donya sing kathah. Kehidupan dunianya melimpah, tapi kehidupannya sempit. Ana wong duwite akeh, pangkate dhuwur, tapi kehidupannya sempit. Napa enten sing model ngoten niku? Pangkate dhuwur, jabatane dhuwur, duwite kathah, tapi hidupnya sempit. Petuk anak ra iso ngguyu, petuk bojo mecucu, petuk tangga ra iso nyapa, urip niku kaya beban abote gak karu-karuan. Niku duwite akeh tapi kehidupane sempit. Tapi sing duwe ora duwe dhuwit ya ora karuan ya ana, wong sing ora duwe dhuwit tambah nemen sempite ya ana. Sampeyan modele kaya percaya diri ngene. Walah berarti lu wong aku ora duwe dhuwit tapi nggih, wong niku rak beda-beda. Ana wong duwite sithik kehidupane sempit. Ana wong duwite akeh kehidupane sempit. Ana wong duwite akeh kehidupane lapang. Ibadah kober, bancaan kober, tahlilan kober, diundangi dulure kober, ngiwangi dulur kober, karo bojo sumeh, karo anak sumeh, karo tangga sumeh. Lah ngoten niku kehidupane lapang, duwite akeh. Ana wong ora duwe duit tapi lapang. Cara sampean ngoten niku milih sing ndi? Duit akeh. Lah, kowe ngandelo Quran. Nek sampean mboten kepingin dongka kehidupan sing sempit, ingin dilapangkan kehidupan kita, dodo rasane lega, ati rasane jembar, kehidupan iki rasa nikmat, masya Allah. Wacanen Quran. Isu bakda subuh maca Quran, najan 5 ayat, sak lempir gak apa-apa, sing penting istiqomah. Kulo nek bakda subuh niku ora kober, gawekno wedange bapak, wedange anak. Ya wis bar maghrib. Di waktu yang paling mustajab bainal isya'ain, antarane waktu maghrib lan isya, wacanen Quran. Nah, wong-wong sing dikai kehidupan sempit itu tandanya dia telah meninggalkan Al-Quran. Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Sapa wong berpaling saka Al-Quran, mongko tiyang punika diparing kehidupan ingkang sempit. So dina kiamat dibangkitkan dalam keadaan buta. Tanglet tiyang punika, Rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Gusti, kula niki jaman urip teng alam donya jenengan paringi mripat saged ningali. Qala Rabbi lima hasyartani a'ma. Tiyang niki matur Rabbi lima hasyartani a'ma. Gusti, jaman kula urip niku teng alam donya, kula niki saged ningali gadah mripat. Lah kok sakniki jenengan uripne kula, bangkitne kula dalam keadaan buta. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzadikal yauma tunsa. Dijawab karo Gusti Allah, ya pancen ngono balesane. Jaman kowe urip nang alam donya tak tekakno ayat-ayatku, tak tekakno firman-firmanku, tak tekakno dawuh-dawuhku, tapi kowe lali. Semono go saiki kowe tak lalekno saka aku, sehingga kowe ora ngerti aku, kowe lahir dalam keadaan buta. Mulane kula jenengan nek kepingin gadah cahaya di dunia dan akhirat, baca Quran, pelajari Quran, ikuti Quran, yakini Quran sebagai pedoman hidup. Insya Allah hidup kita akan penuh dengan ketenangan. Allahumma amin. Urip niku penuh dengan cahaya, padang ngerti dalane, neng alam dunya ya kepenak ngerti dalane, neng akhirat tambah luweh padang dalane. Allahumma amin. Tapi wong sing nglalekne Quran neng alam dunya iso ningali, tapi neng akhirat buta. Tapi iso ningaline wong sing lalekno Quran nabrak-nabrak ing alam dunya niku, nabrak-nabrak gak karu-karuan. Masya Allah, nabrak-nabrak estu. Mulane wau niku kula gadah cerita kathah, masya Allah. Ana wong nalikane peresmian apotek nika cerita, mbah kula riyin niku enten madrasah, orang duwe tanah, mbah kula maringi madrasah. Wah kula zaman kula enten bangun TPI ora iso bangun, tak bangunke.
Oh ternyata anak-anakku saiki telu dadi wong kabeh yo merjuangno agama kabeh ngono. Oh tenan. Wong nek merjuangno agamane Allah, nurut dawuhe Allah niku anake dikek apik-apik. Lah ana wong kidulan, Masya Allah nek mergawe mempeng ra karu-karuan. Donya diklumpukno, anake sampai didadekno pegawe, nyogok dialami. Bareng anake saiki dadi pegawe, dadi wong dhuwuran. Masya Allah, kebulet utang 3 miliar gara-gara anake sing dadi pegawe ngeslot, Pak. Wong nek medhit ora mikirne agama, ora mikirno perjuangan, ora mikirno dalan sing bener ning gone Allah, duit niku yo tetep entek. Tapi sing siji nggo perjuangan, anake tambah barokah, sing siji diempet. Dinggo kemungkaran, akhirnya yo tetep entek nggo ngeslot. Sing ning pinggire Pak Eko terus tanglet, ngeslot niku nopo Mas? Wis pun Mbah ora usah ngerti sampean. Kok mundak pengin angelkan danane aku ngono. Masya Allah, pancen ngoten. Wong-wong kok nurut Al-Qur'an ning alam donya uripe padang. Minimal umpama gak duwe donya, atine jembar, pikirane padang. Duwe rokok sakler karo ngopi 3.000 ning warung, Masya Allah nek ngrasani presiden sampai 2 jam. Marem ngono wis kaya donya ngene dhewe. Ngoten modhe. Donya niku ya Allah. Roh-roh wong tumpakane pajero delok. Wong bingung golek dhuwit. Lah awake ngene wis ngetokno dhuwit ngono. Isu dhek wis ngetokno dhuwit 3.000 lho 3.000. Tuku kopi. Lah sing liyane sing sugih-sugih bingung ngetokno dhuwit. Bismillahirrahmanirrahim. Wong sing ingkar karo Al-Qur'an padha muni tekakno Allah, tekakno malaikat mengko adep rene, jatuhkan planet-planet ning bumi kaya sing mbok ucapne. Utawa kowe duwe apa Muhammad duwe napa nek ngarani omah saka emas, kok aku percaya. Tapi semua itu seandainya dituruti oleh Allah, omongan angas ngono ki ora ngarah nyebabno percaya. Mulane dawuh Allah, qul subhana rabbi hal kuntu illa basyarar rasula. Dawuh Muhammad, aku ngene iki mung menungso biasa sing mung nyampekno risalah. Aku ngene iki mung iso kandha nek aku ki rasul. Dadi ora dituruti karo Gusti Allah, nek kowe percaya monggo, ora percaya monggo. Lane tulung sing jenengan tangi turu kok wis sumpek pikire budreg. Hati-hati, jangan-jangan jenengan adoh saka Quran. Waca Qurane waca. Mboten saged maca Quran Pak Kiai, belajar ning Bujel ana, ning Swaloh ana, ning Kapas ana. Neng Kapas pun gelombang ketiga, neng Plesungan ono Baba. Alah Pak Yai mboten enten sing ngeterke ora apa-apa, maca kulhu, maca falak, maca nas di bulan baleni wacanen ayat-ayat Quran. Insyaallah atine jembar padang. Allahumma amin. Pun tanda-tandane wong sing atine rupek, pikirane sempit, hidupnya sempit niku perkara dia telah berpaling dari Al-Qur'an. Penolakan orang-orang kafir Mekah terhadap Al-Qur'an dan hinaan-hinaan orang kafir Mekah terhadap Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ngilingke Kanjeng Nabi sing nggawa risalah, Kanjeng Nabi sing ngucapno ora saka nafsune wa mayantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kanjeng Nabi yang setiap ucapannya adalah bukti gula wentai Allah datang Rasulullah. Kanjeng Nabi ora tau nuruti nafsune nganggo ucapane, tapi setiap yang keluar dari lisannya Rasulullah itu adalah wahyu dari Allah. Iku wae jek ditolak, jek dilok-lokke. Muhammad kowe rasah ngono, pokoke omahmu saka emas aku nurut kowe ngono. Kanjeng Nabi dilokke ngoten niku nggih biasa. Subhana rabbi hal kuntu illa basyarar rasul. Kok jumeneh sampean ngajak apik, Mas ayo ngaji, wareg to piye nek ngaji ngoten. Oh ngoten niku iling ayat iki. Oh Kanjeng Nabi biasa, Kanjeng Nabi dilokke ngoten niku ya biasa. Sampeyan trimo dilokke wareg to piye ngaji ya wis biasa. Sesuk ya aja lali dijak neh. Kowe kok ngajak kaya wis iso nglakoni. Ya wis, aku ya urung iso nglakoni tapi aku pingin oleh ngajak-ngajak wong ngoten. Wis biasa mawon. Dilok-lokke ngoten niku napa? Biasa. Kanjeng Nabi menungso sing paling sempurna mawon ngajak ning gone kebenaran ijek dilokke wong apa neh sampeyan.
Sing akeh salahe tambah nemen pantes umpama dilokke wong. Nggih, nek ngoten niku ora terus enteng, ora usah mutung. Adzan ora penak dilokke terus mutung, ya pancen ora penak tenan. Yo aku adzan niku ora kok ora penak-penakan, ya perkara enenge aku tok sing gelem adzan. Ngoten dilokno imame adzan ra penak adzan wae wani rasah adzan dadak mokel wis rasah ngono. Kanjeng Nabi biyen nyampekno risalah Al-Qur'an mawon dilokke apa neh sampeyan. Wa ma mana'an nasa ayyuminu idz ja'ahumul huda illa an qalu ab'atsallahu basyarar rasula. Ora ana sing nyegah menungso saka iman, tidak ada yang mencegah manusia dari beriman ketika datang kepadanya petunjuk. Tiyang niku asline sapa ae wonge tek wong kafir tek wong musyrik. Elek kaya apa wong nalikane datang petunjuk kebenaran ning atine iku asline benerke. Ning atine iku asline benerke. Barang apik barang elek niku asline wis ketok. Sak elek-eleke wong niku asline yo ngerti barang sing apik. Sampan takoni bajingan-bajingan niku. Sing tukang nyolong duwite wong niku, takoni kuwi penggawean apik apa elek? Jawabe mesti elek. Mulane ana maling anake dipondhokno. Niku ora pingin anake supaya dadi maling. Ana wong tukang mabuk, anake yo dipondhokno supaya anake ora dadi pemabuk. Berarti apik elek, sesat dan benar itu sudah bisa diterima siapapun. Cuma kena opo kok mereka tercegah dari iman. Ada beberapa hal nek teng mriki aba'atsallahu basyarar rasula. Cuma kula udari dari awal supaya sampean iku paham. Kula yakin iki gak suudzon tenan, yakin. Nek umpama tak kon nglumpukno ayat-ayat sing berkaitan karo ayat iki sampean ora ngarah kober. Mikir sesuk sing dipangan mergawe apa wis genah. Apa neh kon mikir sing berhubungan karo ayat iki apa wis ora ngarah mikir. Mulane wis tak rangkumno wae supaya sampean penak wis karek nrimo terima beres ngoten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Engko sampean gathuk-gathukno ya tambah sesat ra karu-karuan. Wis wani rasah gathukno sing bakul es tetep bakul es, sing tukang macul tetep macul, buruh bangunan tetep buruh bangunan tapi ayate padha. Kebenaran diterima sama saja. Ngeten. Semua manusia itu pada dasarnya menerima keimanan, kebenaran ketika datang kepadanya hidayah. Jadi kabeh wong iku asline niku iso nampa hidayah. Tapi kenapa iman itu terhalangi? Kenapa hidayah itu terhalangi? Satu, sing ngalang-alangi hidayah, sing ngalang-alangi iman niku siji, bodho. Gusti Allah dawuh warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina wa ma yadzakkaru illa ulul albab. Gusti Allah wong-wong sing tumancep ilmune ing dalem ati, wong-wong sing gelem do ngaji, wong-wong sing gelem ngrungokno Quran, ngrungokno dawuhe Nabi lewat para lisanul ulama, aqwalul ulama, gelem ngrungokno dawuh-dawuhe Allah lan Kanjeng Nabi lewat dawuhe para ulama. Mongko wong iku padha muni amanna bihi kullum min indi rabbina. Wong-wong sing duwe ilmu niku padha muni aku iman karo Allah, aku iman karo Al-Qur'an. Kullum min indi rabbina, yang diturunkan itu semua dari Tuhanku. Berarti sing ngalang-alingi iman niku kebodohan. Wis ora gelem ngaji, ora tau krungu Quran, ora tau krungu hadis. Dikandani kaya apa atine gelo, atine mangkel, perkara bodho. Dadi sing ngalang-alingi iman apa? Bodho. Tapi ngaji ngeten iki tulung kanggo awake. Ora kenek mbok gawa ning warung. Kowe ngerti. Kowe apa-apa awang-awangan apa-apa awangan. Kuwi lho bento ora gelem ngaji kuwi lho ngoten. Ora oleh. Ngono tambah kowe ngelokno wong bento dadakan. Ini kanggo awake bahwa hidayah iman itu terhalangi sebab kita bodoh. Wis ora gelem ngaji, apa-apa dipahami secara akline dhewe padahal dhewe bodoh. Padahal sebaik-baik tuntunan iku tuntunane Gusti Allah. Warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Nomor siji, sing menghalangi keimanan inggih punika kebodohan.
Sing nomor loro sing menghalangi keimanan inggih punika kesombongan. Siji bodho, nomor loro sombong. Dawuh Gusti Allah, tilkad darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Akhirat, swarga iku tak dadekno kanggone wong-wong sing ning alam donya ning atine ora ana rasa sombong, ora ana rasa kepingin gawe elek. Berarti hidayah iman niku diterimane kanggo sapa? Diterima kanggo wong-wong sing ning atine ana rasa tawadhu, mboten sombong. Wong-wong sing menolak iman, jajal ucapane wong-wong kafir dik wau dateng Kanjeng Nabi piye? Nek omahmu saka emas, nek kowe iso nekakno malaikat saiki teko, nek kowe iso nyeblokno bintang-bintang saiki ning bumi aku percaya. Kuwi omongane wong sombong apa omongane wong tawadhu? Sombong. Jadi sing menolak iman, menolak kebenaran itu sing nomor loro napa? Sombong. Wong Yahudi, wong Nasrani mboten purun iman karo Kanjeng Nabi perkara kesombongan mereka. Wong-wong sugih dikandani wong melarat ora gelem niku perkara sombong. Mulane dhewe ungzur maqala wala tangzur mangkola. Cah cilik-cilik latihan pidato ngoten. Delok apa sing diucapke, aja delok sapa sing ngucapke. Bahkan kita belajar dari siapapun. Saka suket sing didet awake iso belajar. Saka semut sing ning ngisor awake iso belajar. Dari siapapun kita bisa belajar. Makanya sing nolak iman pertama menghalangi iman iku kebodohan, sing nomor loro inggih punika kesombongan. Mulane hilangkan comberan sombong dalam hati. Nek terus Imam sinten? Imam Syafi'i piye carane awake ora sombong? Nek ngerti wong sing luwih umure luwih tuwa tinimbang kita hormati. Mas yo elek lah Islame luwih cepet dikne timbang kita. Nek eneng wong sing sak ngisore nyawang wong sak ngisore wong iku lahir sak ngisore awake, dosane luwih sithik tinimbang awake. Nek eneng wong sing sak padha-padha ibadahe luwih apik dhewe tinimbang aku. Ngoten. Lho ketoke wong elek kuwi ketoke tok kuwi nyamar ketoke kuwi. Sombong. Sombong niku mencegah keimanan. Mulane dek wau lari-lari pas ngaji Ihya. Ngaji tentang bagaimana hati itu harus tawadhu. Soalnya Imam Ghazali dawuh teng kitab Ihya niku ibarate awak niki kerajaan, ati niki ratu. Jawarih anggota awak, sikil, kepala, tangan, sedaya anggota awak niki rakyat. Rakyat mesti nurut karo ratune. Ibarate ati niki bosok, moko jawarih niki ikut bosok kabeh. Umpama ati niki resik saka sifat iri, dengki, sombong, napa malih ngersula, mangkel, dendam, sedaya ngoten niku teng ati enten, maka jawarih niki mesti nglakoni penggawean-penggawean sing ala. Tapi nek ati niki penuh dengan ridho, penuh dengan ikhlas, ora duwe dendam karo wong, ora duwe mangkel karo wong, ora duwe ngersula karo wong, atine tawadhu, ora duwe rasa sombong, maka jawarih ini akan mengikuti. Mulane sampean kok saiki jek nyimpen gelo karo wong, engko bengi ndang dongakno wacake Fatihah. Ya Allah, muga-muga wong kae sing tak geloni sampean rezekine tambahi sing kathah ya Allah. Anak-anake dadekno sing saleh ya Allah, sholihah kabeh ya Allah, ndang cepet sugih ya Allah wong kae ya Allah. Pokoke dongakno apik terus. Kok gak patek ngandel sampean modele. Nek ngerene wong gelo terus mbok dongakno elek terus mandi ngoten modele ya. Gusti Allah ora sare ngono terusan kok adan ngono barang lha apa. Kula eling. Kula jaman ngapalke Alfiyah Sani, cara umur 18 tahun, cara teng mriki umur 18 tahun ngapalo Alfiyah sing kedua. Cara bocah kelas 2 SMA. Umur 18 kelas 3 SMA. Pas wae ngapalke Alfiyah niku kula sak kanca niku ngobrol. Ayo golek ilmu sing kaya Gus Maksum.
Gus Maksum niku jirine kabare niku rambute gondrong nek srengen iso mekan metu wowone. Lho ngoten niku cerita-cerita terus ana senior lare sing mondok teng Tanggir niku cerita, lho iku rasah Gus Maksum Mbah Yai Munawir niku gadah ijazah niku. Kula niku suwengi melak-melik ra iso turu. Lah apa adoh-adoh golek ilmu adoh, sesuk tak sowan. Kula ngejak kanca telu. Jadi bocah papat. Sing telu ki sing loro rada ndukun saiki, Pak. Perkara senengane ijazah. Sing loro dadi kiai. Kula sowan tangkleti Mbah Yai wonten napa Kang kok sowan? Sepindah silaturahim Mbah Yai. Sing nomor kalih kula nyuwun ijazah. Ijazah napa? Ijazah supados kula gadah rambut gondrong nek kula srengen terus mekan kaya wowo. Mbah Yai niku mbujeng guyu, mesem. Terus nek mekan kowe ape mek opo kan? Kula bingung nek jawab, terus mek opo nek mekan ya? Terus nek rambutmu gondrong nek srengen mekan kowe terus ape mek opo? Bingung kula nek jawab. Klengo. Cara karo sampean jawab nggo rokokan Mbah Yai ngono. Lah wong ngenteni srengen no, wong srengeni lali rokokan no. Lah niku ngene lho Kang, kabeh ilmu niku ana madharate ana manfaate. Akeh ilmu sing ketoke apik tapi nggo madharat ora kuat ndadekno sombong, adigang, adigung, adiguna. Tiwas atimu elek, kelakuanmu elek, kula iling. Wis niki kula dibukakne buku rupane coklat dikengken nulis ijazah. Niku ijazah gundul setahun. Umur 18 tahun kula dikengken nglakoni wis ora sah gondrong. Gundul setiap Rebo kon ngerik, Pak. Masya Allah, Rebo dikerik. Larane iki jebule ra karu-karuan. Terus didongani setiap rontoknya satu rambut merontokkan segala dosa. Setiap satu helai rambut yang terpotong memotong hawa nafsu. Dongane model-model ngoten niku. Tapi bahasa Arab. Lah yo jaluk gondrong mekan kok tambah kongkon gundul. Lho cah Joko lho umur 18 tahun rak pengin ganteng-ganteng ya tambah kon gundul. Oh ternyata itu melatih seseorang untuk selalu diluk. Ora gendregah, ora melete, ora opo. Ya ora cengangasan sak piturute wong gundul ning ndi ya topenan meneh diluk wae akhire Pak. Setahun gundul. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula lajengaken, oh ternyata semua iman ketika datang kebenaran itu sebenarnya iman ini diterima. Semua manusia sebenarnya menerima iman, cuma ada sesuatu yang mencegah. Apa yang mencegah iman? Satu, kebodohan. Nomor loro, kesombongan. Dan termasuk sing tak cerita sombong dik mulu. Nek wis rambutmu gondrong nek sreng mekan ape me opo. Padahal nek dituruti tenan yo adigang, adigung, adiguna. Wis ora usah rambut mekan, lagi jabatan RT kadang pedida-pedidi kok. Tapi padahal lagi RT, apa neh RW tambah nemen. Munggah sithik kami tuwa walah tambah nemen. Munggah sithik lurah, munggah sithik camat, munggah sithik bupati, munggah sithik gubernur. Wong nek tambah dhuwur niku kandhanane tambah angel, tambah angel, tambah angel. Pokoknya wong wis cekelan mik yo tambah angel kandhanane, Pak. Kiai bering yo angel kandhanane, kiai, ustad, pokoke sering nyekel mik niku. Nek tukang adzan, nek tukang sambutan pokok seneng nyekel mik kandhanane angel. Delok ning desa murak ya ngono ta padha to? Ya padha. Makanya apapun yang kita punya hari ini, dari derajat, pangkat, kedudukan, ilmu, apapun, jangan menjadikan kita sombong. Karena sombong itu mencegah seseorang untuk mendapatkan keimanan atau kebenaran. Sing nomor telu, tiyang kok gadah boten purun nampa iman. Niku sing menghalangi sing nomor telu, piyambake mboten nate ningali ayat-ayat kauniyah Allah, ayat-ayat sing sakliyane tertulis teng Al-Qur'an. Jenengan sing atine atos, zikir nangis angel, dikei susah ora gampang nangis, ati atos, sering-sering ngono ndelok langit, sering-sering ngono ndelok alam liar, terus sampan muni Rabbana ma khalaqta hadza batila.
Pripun Rabbana ma khalaqta hadza batila. Sampun hafal napa dereng? Rabbana ma khalaqta hadza batila. Subhanaka faqina adzabannar. Teko batila tok wis rapopo lah. Ketika kita memandang langit, Rabbana ma khalaqta hadza batila, Gusti jenengan dadosaken langit niki mboten enten nganggure, semua penuh dengan kebenaran, semua penuh dengan petunjuk. Nyawang srengenge, nyawang bulan, nyawang lintang, nyawang wit-witan, nyawang nopo mawon, Rabbana ma khalaqta hadza batila, maka iman akan menembus, menghunjam dalam hati. Lah sampean nyawang langit biasa, nyawang wit-witan biasa, nyawang lintang biasa. Bu anggap biasa, Gusti Allah hilang. Apapun yang kita lihat, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Bismillahirrahmanirrahim. Pun nomor 1 napa? Sing menghalangi keimanan inggih punika bodho, mulane ngaji. Sing nomor 2 sombong. Sing nomor 3 uga belajar ayat-ayat kauniyah. Mulane wong Jawa niku kawit biyen ngarani apa niku piye carane iso belajar ayat-ayat kauniyah. Contoh, menungso duwe bon-bonan, ngoten niku kon iling ayat kauniyah Allah duwe bon-bonan. Oh berarti kabeh awake iki bon-bonan kanggone pangeran. Kowe iku ora duwe apa-apa, kowe iku mung ngebon kanggone pangeran. Kesehatanmu iku bon-bonan, pangkatmu ya bon-bonan, duitmu ya bon-bonan, uripmu ya bon-bonan. Ternyata sak ngisore bon-bonan niku ana bathuk. Nek jere wong Jawa bathuk bakale dituthuk. Nek kowe ora iling kabeh iku kanggone Gusti Allah, terus kowe nglakoni barang sing mungkarat, bathuk bakale dituthuk, kowe bakal ditakoni. Mangke kula waoske hadise. Wong nek madhep ning ngene pangeran sok bakal ditakoni 3 perkara. Mangke kula waoske hadise. Niki ayat-ayat kauniyah rin. Lah nek gak pengen dituthuk ya diadeo irung. Irung niku ilinga mumpung durung. Mumpung urung sakit, mumpung sehat ibadah sing mempeng. Mumpung urung mati ngaji sing mempeng. Soale ana wong Pak, Masya Allah, hidayah niku ora peduli edek parke masjid, edek parke pondok. Ana wong parek masjid ora dikei rezeki rupa taat, ya abot ning masjid niku abot. Wong gak dikei rezeki taat. Jenengan omahe adoh dikei rezeki taat, pelencing budal. Wong dikei rezeki napa? Taat. Irung ilinga mumpung durung. Lah nek gak gelem ilinga mumpung durung, moko pikiranmu ruwet kaya weteng. Weteng niku napa? Pikiran ruwet mata peteng. Dadi wong nek gak gelem nglakoni amal soleh, pikirane ruwet mata peteng. Sing dek mung didhawuhna uripmu sempit. Fa inna lahu ma'isyatan dongka. Uripmu ruwet mata peteng. Iku jenenge weteng. Pikiran ruwet mata peteng. Piye? Oh kena lambung. Mengenai Mas Taib jamban. Mulai Mas dikenai iki lho piye jajalan juniormu. Ben dongakno nggo bengi. Jam 3 bengi dongakno, ya Allah ora apa-apa kula dilokno junior kula ya Allah. Kei rezeki sange akeh ese nek kulaan sing rame ngoten. Terus penyakitnya diguwak rono. Padahal gak tau mbok dongakno ngono ya. Kowe yo dongakno sing apik. Taib karo taib engko bingung malaikat iki sing taib sing ndi, sing taib sing ndi. Sing taib wong sing tobat, sing taif wong sing muter-muter. Mane tawaf ae muter-muter keliling bakul es niku lho. Masya Allah. Pun siji bodho, nomor 2 sombong, nomor 3 mboten belajar saking ayat-ayat kauniyah. Dawi Allah inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab. Temen ing dalem penciptaane langit, penciptaane bumi, Gusti Allah gawe langit, Gusti Allah gawe bumi, Gusti Allah gawe rino, gawe wengi, iku kanggo belajar tondo nujuhke iman ning gone ayat-ayate Gusti Allah kanggone wong-wong sing duwe ati sing urip. Sing nomor 4, kenging nopo kok iman niku tercegah?
soale tiyang punika nuruti hawa nafsune. Kenging napa kok wong boten nampa pitedah, ora nampa hidayah, soale dhek ijek kegawa hawa nafsune. Falidzalika fad'u wastaqim wala tattabi ahwa'ahum wa qul amantu bima anzalallah. Falidzalika fad'u wastaqim, maka karena itu Muhammad ajaklah mereka, dakwahlah, selalu ajak nenggone wong marek nenggone Allah. Wastaqim, istiqomahlah. Nek Kanjeng Nabi biyen ngajak iman, awake saiki ngajak apik. Ngajak iman, ngajak apik, dakwah ad-da'i ilallah niku ora kiai, ora mubalek, ora ulama. Sapa sing wajib ad-da'i ilallah? Kabeh wong mukallaf, kabeh wong Islam. Jenengan kewajiban ngajak lingkungane marek ning gone Allah, ngajak koncone ning gone marek ning Allah. Wastaqim, kemudian istiqomahlah. Wala tattabi ahwa'ahum, kowe aja mengikuti hawa nafsu mereka. Berarti wong sing nolak keimanan iku perkara nuruti hawa nafsu. Bapak Ibu aja gampang anut umbiyae zaman. Wong-wong padha gendeng ning gone apa ke jenenge kembang sing regane larang dik ben apa ke? Apa? Pengikut gelombang cinta. Zaman biyen ana wong rame-rame tuku gelombang cinta, sampean melu-melu padha nandur gelombang cinta, tuku 10 juta dilakoni, 100 juta dilakoni, bareng lagi setahun ora payu. Bangkrut, bar gelombang cinta akeh. Masya Allah. Kula nate digolekno Kak Ndom ning Kalimantan Timur ning Samarinda niku akeh sak kresek. Watu niku pengajian mulai ra digawani dhuwit, digawani watu tak kandhani. Allah bebucahe teko mbuh ora iku. Mulai ora digawani dhuwit, digawani watu. Bareng teko bandara dadak diperiksa. Disok lontang ngoten bar iki ora lolos. Bareng ditakoki, "Ini batu akik, Pak ya?" "Iya, Mas." "Ini dari Kalimantan?" "Iya, Mas." Parasa kabeh dirampas. "Pak, saya minta 1 ya." "Oh iya ya, aku ya ngono." Ora sida dirampas ternyata. Ya Allah, ya Rabbi ya Karim. Memang Gusti Allah nek nguji rasa wedi ngono kuwi, Pak. Nggih, jaman kuwi aku ora seneng akik lak. Padahal akik kula kuwatah. Niku tasih enten pinten mawon niku akik-akik niku. Kula akik niku ya seneng perkara Kanjeng Nabi ya nganggo akik. Ya kadang tak nggo, kadang ya ora. Tapi nek terus kaya wong-wong bar akik terus apa kuwi? Manuk. Apa manuk apa? Wis pokok model-model. Wala tattabi ahwa'ahum. Nek kowe anut ombyake zaman, kowe dimakan oleh zaman. Bapak Ibu pangapunten, jenengan tingali hari ini begitu banyak fitnah. Fitnah tentang apapun itu, fitnah nasab, fitnah apa, Masya Allah, kowe mbayangno. Lagi fitnah kaya ngono wae, pengikute kaya ngono akeh, Masya Allah. Kowe mbayangno dajjal jajalan. Alime kaya apa dajjal, Masya Allah. Terus kaya apa? Mulane sing ora nampa pitutur, kuwi wong sing nuruti hawa nafsu, gampang anut ombyake zaman. Usum untuk dipageri kabeh melok pageran. Gawe idep palsu, padha gawe idep palsu. Gawe alis dikerik, padha gawe alis dikerik. Sing lanang karek kukur-kukur. Allah ya Rabbi ya Karim. Aja geleman anut ombyake zaman. Ya terus ditakono, "Mas, ngene iki halal apa haram? Ngene iki apik apa elek?" Engko nek bojomu jawab, "Dik, barang sing wis dititahno Allah niku dikerik niku hukume haram. Barang wis apik-apik kok pageri ngono kuwi hukume haram. Pah medhit ora gelem nukokno dalil ngono." Wis ora apa-apa, sing penting ngikuti hawa nafsu niku mencegah iman seseorang. Pantangi oleh iman oleh pituduh mboten siyos perkara napa dhek kebujuk karo hawa nafsune. Sing nomor 5, sing nyebabno kula jenengan terhalang dari iman, wong-wong kafir terhalang dari iman niku sebab mereka membenci terhadap kitab yang Allah turunkan.
Lah iki terus ayate. Illa angqalu ab'atsallahu basyarar rasula. Wong-wong niku asline padha nampa pitunduk, tapi dhek ingkar karo Al-Qur'an. Sakwise ingkar karo Al-Qur'an, tiang-tiang punika terus ingkar karo Kanjeng Nabi, padha ngelokno Kanjeng Nabi, ab'atsallahu basyarar rasula. Muhammad mestine sing dadi rasul iku dudu menungso kaya kowe. Rasul kok menungso? Malaikat mung keren. Dadi wong-wong kafir nuntut sing dadi rasul dudu menungso. Sing dadi rasul sinten? Malaikat. Mulane kula sering, Pak Kiai tolonglah kalau ceramah pakai bahasa Indonesia. Loh, aku niku nuruti Al-Qur'an, wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahu. Aku ora ngutus rasul terus ya Allah kejaba kelawan lisane kaume. Nek aku wong Jawa, otomatis nek ngandani yo sampeyan panjenengan yo nganggo basa Jawa, perkara aku wong Jawa. Dene aku ning Kalimantan, dene aku ning Batam, yo bahasa Indonesia, perkara ning kono bahasa Indonesia. Ora kok terus ning kene aku masa Mas Taib tak. Akhi, masyaallah akhi. Yo ora patut. Kabeh rasul iku nganggo bahasane kaume, ora nganggo bahasa daerahe wong liya. Nek aku ning kene yo panjenengan yo sampeyan yo Kang Mas yo Mbak Yu yo yunge yo buke ngono. Ora kok terus Mas Taib ngaji lagi 3 dina, masyaallah akhi, masyaallah. Akhi, ngono wong itu ukhti ngono wae. Piye kok tambah akhi karo ukhti? Ben ning Arab ngono, ning kene yo ngene. Pripun Pak Yai? Alhamdulillah sae. Pripun Pak Yai? Naam, alhamdulillah khair, masyaallah. Iku wong Arab, sana iku wong Jawa. Paham maksudnya nggih? Kula sering dikritik. Lho, kula niku pangapunten. Kula mondok teng Tanggir niku 14 tahun. Umpama bahasa Arab kula karo wong Mekah bahasa Arab ya iso lah, najan ora pati lancar kaya wong-wong sing anu, tapi iso. Fuskah kula iso. Anak-anak sing kelas akhir wajib bahasa Arab, kula saged bahasa Arab. Tapi ora kok aku iso Arab terus ngomong karo sampean Arab ya ora. Terus ketika ketemu lugat Arabku tak ketokno ora. Bahkan pangapunten, kula komunitas kula kathah. Tapi ketika berbicara, kula niku njawani, ora ketok Arabe blas. Tapi bocah-bocah sing lagi hijrah niku masyaallah. Nek ngomong kaya Arab ya Allah, ya Allah. Niki piye yo wong ngono ki. Ayate jelas. Kabeh nabi, kabeh rasul diturunno jelasnone nganggo bahasane kaume, ora bahasane kaume wong liya. Bismillahirrahmanirrahim. Membenci Al-Quran, akhirnya membenci Rasulullah. Mereka menuntut nek Rasul kuwi kudu saka golongan para malaikat, dudu golongane menungso. Pun dilanjutake. Qul law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innina لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا قل dawa sapa sira law kana lamun ono iku fil ardi ing dalem bumi sapa malaikatun malaikat yamsuna kang padha melaku sapa malaikat mutmainnina hale pira-pira padha anteng lanazalna mongko yak dinurunake sapa ingsun alaihim ing atase malaikat minas samai saking langit malakan ing malaikat rasulan kang dadi utusan. Qul law kana fil ardi malaikatu yamshuna mutmainnina lanazzalna alaihim minas samai malakar rasula. Dawuh Muhammad, umpama malaikat niku dadi penduduk bumi, meneng ning bumi, mongko yekti aku bakal nurunke utusan saka golongan malaikat. Lah berhubung ning bumi niki sing ngenggoni bumi niki golongane menungso, mongko sing tak dadekke rasul utusan yaiku saka golongane menungso. Niki sami kados surat Al-An'am. Wa qalu laula unzila alaihi malak. Wong-wong kafir padha muni Muhammad, mbok ya sing dadi rasul iku aja menungso. Sing dadi rasul kuwi
malaikat. Walau anzalna malakal laqudiyal amru summa la yunzurun. Umpama ingsun Allah ndadekno rasul niku saka golongane malaikat, mesti kabeh perkara iku wis diselesaikan. Ora usah ngenten-ngenteni blas-blas mawon. Wong utusane ora saka golongan menungso tapi saka malaikat. Walau ja'alnahu malakal la ja'alnahu rajulan wa labasna 'alaihim ma yalbisun. Muhammad umpama tak turuti, ya wis sing dadi golongane rasul, rasul niku utusane Allah. Rasulun utusan siji, nek utusan akeh rusul. Habib wong sing disenengi Allah siji, jamae habaib. Masjid niku nggon sujud siji, jamae masajid. Rasul niku utusane Allah. Nek rusul pira-pira utusane Allah. Umpama aku ngutus neng bumi ku rasul saka golongane malaikat, rupa wong lanang, wala labasna alaihim ma yalbisun. Monggo wong-wong kafir iku padha muni, lah ya kita niki menungso kok dikei utusan malaikat, masa rasul kok adan membo-membo, masa rasul kok malaikat. Omongane ngoten niku. Berarti mereka tidak menerima hidayah karena kesombongan dan hawa nafsu mereka. Bapak Ibu, dari ayat ini kita bisa belajar hikmah kenapa Rasul itu sama dengan kita berupa manusia. Setunggal hikmahipun inggih punika maringi ganjaran melipat gandakan pahala kanggene Rasul ingkang diutus dening Allah ketika menerima penolakan-penolakan dari kaumnya. Setiap nabi, setiap rasul nek ngajak niku ora langsung diterima, tapi mesti ana sing nolak. Kita saged belajar sejarah Kanjeng Nabi nalikane dakwah diantemi. Bahkan ketika Kanjeng Nabi hijrah di Thaif, Kanjeng Nabi hijrah di Thaif, pangapunten, diantemi bocah cilik-cilik, diantemi wong bento-bento, diantemi wong bodoh-bodoh, dibayari karo juragan-juragane sampai Kanjeng Nabi kakinya berdarah, sampai Kanjeng Nabi mukanya berdarah. Kanjeng Nabi napa nek ngarani terus leren teng sorwit kurma, diparani karo budak sing jenenge Adas. Budak sing jenenge sapa? Adas. Kamu siapa? Saya Muhammad. Kamu dari mana? Saya dari Mekah. Kenapa mereka melempari kamu batu? Rasulullah menjawab, karena aku menyampaikan bahwa aku adalah Rasul. Terus Kanjeng Nabi tanglet, sampean dari mana? Kula niki saking daerah Yunus bin Matta. Niku karo Kanjeng Nabi, wah saya itu punya saudara di sana. Siapa namanya? Yunus bin Matta. Orang ini kaget, yang bernama Adas ini kaget. Bagaimana mungkin Yunus bin Matta yang sudah sekian ratus tahun sejarahnya dan hanya orang-orang sana yang tahu? Begitulah para rasul dan para nabi, ruhnya tersambung dan kami mendapatkan wahyu dan rasa ikhwah persaudaraan. Akhirnya Adas niki ngelapi wajah Kanjeng Nabi, ngresiki sukune Kanjeng Nabi. Makanya jenengan teng Thaif enten masjid jenenge Masjid Adas. Sok sampeyan nek umroh dulana rono wacakno Fatihah ning gone Adas supaya oleh keberkahanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Supaya nalikane Nabi niku ditolak oleh ganjaran gede. Niki mboten namung para nabi, para rasul, ya para aulia, para wali, para kiai nalikane ajak-ajak keapian kaya sampean ngajak-ngajak ngaji, ngajak-ngajak keapian kok dilokke wong. Lho iku berarti awake niki oleh ganjaran. Mane sampean kok dilokke wong ngaji piring gopo. Wong lagi ngaji pindu kok ngajak-ngajak wong. Istiqomah rong karuan ngajak wae. Oh ngoten niku terus guyu. Alhamdulillah, inilah keberkahan Rasul berupa manusia. Ya ana sing nolak barang kanggo ngakeh-ngakehno ganjaran. Sing nomor loro, penetapan hukum dan pedoman hidup. Jenengan sebenarnya pun diajari karo Gusti Allah teng surat Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkan kami jalan yang lurus. Jalan lurus itu dalane sapa? Siratal ladzina an'amta alaihim. Dalane wong-wong sing sampun paring panjenengan paringi nikmat.
Sapa wong-wong sing wis diparingi nikmat karo Allah? Rasul. Nabi zaman biyen. Ghairil maghdubi alaihim walad. Dadi kula jenengan dikongkon melu dalane para rasul. Umpama kula jenengan dikongkon milu prilakune Allah, dalane Allah langsung lara sampean. Prilakune Allah napa? Ngekeki mangan makhluk ning segara terus kowe melok ngingoni makhluk ora kuat. Ngingoni pitik, ngingoni ora kuat. Makane awake sing kuat siratal ladzina an'amta alaihim. Kita dikongkon melu dalane wong-wong sing dikei nikmat, dalane para rasul. Tiru rasul. Lah niru rasul niki nek ora urip bareng mboten saged. Mulane pangapunten satu contoh. Kanjeng Nabi niku nek ngunjuk niku dalam keadaan duduk. Kanjeng Nabi nek minum niku duduk, selalu duduk. Suatu saat berhubung yo Kanjeng Nabi niku ngerti nek sampan-sampan niku kon lungguh terus yo angel, kadang macul kon leren lungguh barang. Yo Kanjeng Nabi sok-sok kadang lu apa ngunjuk niku yo karo ngadeg. Oh akhirnya jadi perilaku nek ngombe karo ngadeg niku ora haram. Tapi sing sunahe napa? Lungguh. Jadi nek ngunjuk niku karo napa? Lungguh niku hukume sunah. Tapi nek ngadeg ya ora haram. Kok ora apa-apa, ora haram kok ora apa-apa ki piye? Nek ora apa-apa terus ngadeg terus kowe kok. Karo numpak motor bareng ngombe kowe kok. Nggih maksude ora haram. Ora haram niku ya iso makruh, iso mubah, tergantung sing mbok ombe apa. Lho maksudnya nek banyu Zam-zam niku ngadeg sunahe. Banyu Zam-zam niku nek Zam-zam niku saking apike banyu Zam-zam niku ginjal dan usus semua niku langsung merespon sret. Mulane apik ngadeg nek ngombe banyu Zam-zam. Tapi ora kok terus wayah kowe namu ning gone wong bar kaji terus ngombe Zam-zam terus ngadeg. Lho ngene iki lho ngaji kudu khatam yo ngene iki. Paham maksudnya nggih? Terus kowe lah kok ngadeg Mas Taib? Sunnah. Meminum air yo aja ngono maksudnya. Paham maksudnya? Kenging nopo kok Rasul niku saka golongan menungso supaya kita langsung belajar langsung dari Rasulullah. Piye to carane Kanjeng Nabi lungguh, piye to carane Kanjeng Nabi sare, piye Kanjeng Nabi nek dahar, piye Kanjeng Nabi nek ngunjuk. Nek ngunjuk insyaallah kula saged kaya Kanjeng Nabi saged. Maksudnya lungguh ngoten niku nggih saged, tapi nek dahar dereng saged. Nek dahar Kanjeng Nabi nganggo driji telu ngene lho. Puluhane cuwilik. Kula praktek niku gak rampung-rampung. Tambah digremengi karo bojo mangan kok ora barbar ngoten. Nggih lah Kanjeng Nabi puluhane sithik. Lah ya Kanjeng Nabi niku puluhane sithik. Dahare Kanjeng Nabi sithik. Nek Mas Taib sithik-sithik dahar. Nek Kanjeng Nabi dahare sithik, nek Mas Taib sithik-sithik dahar. Lah ya akeh ngono maksude. Kenapa Rasul dari golongan manusia? Contoh dalam hal sholat. Seandainya sholat, kemudian Rasulnya dari golongan para malaikat, piye terusan? Wong sholatnya malaikat niku sing ngadeg-ngadeg tok, sing lungguh-lungguh tok, sing napa sujud-sujud tok, sing lenggah-lenggah tok. Tapi nek Kanjeng Nabi dari golongan para manusia, Rasul niku saka menungso. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh sallu kama raaitumuni usolli. Kanjeng Nabi pripun carane kula salat? Ya wis kowe salat, ndelok aku salat, terokno aku salat. Akhire iso salat. Ini hikmah diantara kenging nopo Rasul itu harus dari golongan manusia agar kita bisa meniru tindak lampahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pripun lungguhe Kanjeng Nabi nalikane ngunjuk, dahare Kanjeng Nabi pripun, bagaimana muasyarah. Muasyarah Kanjeng Nabi nek karo bojone pripun? Kanjeng Nabi nek karo garwane niku pripun? Sayyidah Aisyah nate dawuh aku tauhid Kanjeng Nabi ndres Quran karo lungguh ning apa bubuk ning pangkonku. Dadi Sayyidah Aisyah niku haid, Kanjeng Nabi niku turu mlumah ning pupune Sayyidah Aisyah karo ndres Quran. Oh, berarti ndres Quran ning pupune wong haid niku mboten napa-napa. Engko Mas Taib, Mbak Nat kok haid, aku tak ndres Quran. Ora apa-apa Kanjeng Nabi muasyarahe ngoten.
Sampeyan iso mbayangno umpama nabi rasul saka golongan malaikat. Piye ditakoki, wahai rasul, misalnya rasulnya malaikat. Saya ini sedang kisruh dengan mertua. Bingung wong dhek ora tau rabi malaikate. Wal malakul ladzi bila abi wa la aklala syurba wala naumal lahum. Malaikat niku ora mangan ora ngombe. Napa? Ora turu, ora ngantuk niku malaikat. Lah terus mbok dadekno rasul misale, kowe nuntut rasul saka golongan malaikat. Lah terus muasyarah hubungan dengan sosial bagaimana? Makanya rasul harus dari golongan manusia. Orang mungkin saka golongan malaikat. Perkara napa? Agar kita bisa meniru perilaku para rasul. Karo maratuwa iku piye, karo ibu angkat susuane pripun, Kanjeng Nabi nek karo Halimatus Sa'diyah pripun, ngoten niku kita saged belajar sejarah. Bismillahirrahmanirrahim. Pun dipun lajengaken. Berarti intine permintaan orang-orang kafir tentang malaikat dari golongan malaikat itu batal. Karena apa? Tidak mungkin seorang rasul dari golongan para malaikat.